Hai guys, sebelum kalian tonton video ini, jangan lupa klik tombol subscribe di bawah video ini sampai jadi abu-abu. Dan jangan lupa klik loncengnya, agar ketika ada video baru, kalian tidak ketinggalan. Terima kasih. Aku penasaran banget karo bonekane kek. Wah, layo, foto kaci. Ati kudu iso mecahke, kudu dhewe, ra ono liyane. Kita nek dhewe telat le bergerak, saya kele kena sial, guys. Nah, layo, kok iso kena sial. Nah, kena ndek inggal lho. Kae kena ditolak nomor ke boneka. Ade saiki ra dihantui, tapi dhewe lagi pindah-pindah. Iya, aku wegahe sak SJK kena kabeh, guys. Wah, bener banget ya, guys. Ra ono sing salah dari dirimu. Wah, aku kesel, wah, ket mau ngoncengke kowe. Kowe penak mlungguh ning kene. Padake aku nunggune kene ya kesel lele. Ya kesel aku ngobel nyetangi. Kowe mau nunggoh penak. Aku ki ya bokongku ya keju. Kena dalangan. Apa meneh nak goglek-goglek ngono kae. Sakit banget. Wis mau mudun wae, kesel aku. Ya saya nang kono ae. Eh, Wak, bonekamu kayak kok lucu ya? Lucu kepiye, Lik? Bonekamu kae lho, lucu. Sing pertama kae lho. Ya pokoknya men lucu-lucu aneh. Maksudmu piye toh? Aku gak dong blas iki. Ya aku sing bodoh apa kowe sira iso ngomong? Ya kowe sing bodoh lah, maksud aku. Ya aku wegah. Lah aku ya wegahi. Coba cerita sik, balen ana. Kan awalan kae kowe ngeki boneka kuwi, terus digua. Lah kok telo terus ngeki aku kuwi? Oke aja sih. Ya, kalau balik. Lah terus, kayak pasak dewe pit-pitan kayak. Kok ini sih balang ke? Jancuk, jebul ya sendiri yang. Nanti ini kui. Si Zian ini yang ngei boneka kui. Lah kok kayak banget kan? Lili, boneka purun. Mboten, Mas. Lili wis duwe pacar. Wah, masa toh? Padahal iki bonekane satu-satu di dunia lho. Aku gak ada dhewe, Cek. Kok kayaknya bonekane medeni banget. Iso ngubung-ubung ngono ki. Kayak meneh ning setan iki. Ah, setan apa, Cek? Aku kuwi di setan, Cek. Ora sama dandani lho. Apa ya, Wak? Aku kaget-kaget Lili, Cik. Cahe nang kok jurih, papoh ngono iki. Yo ben, Mas kuwi ya kuwi ngoten. Ngene lur, aku lagi pengen mecahke misteri boneka. Bonekane iki misteri, mare sial. Hah? Boneka? Bonekane kok piye? Kuning, kuning. Wah, wah, bener-bener. Ana kupinge dawa. Ya wis sik yo, nyelidikan arep segera dimulai iki. Yo. Yo. Eh, kuwi bonekane dhewe, Wak. Eh, iya iki. Wah, Mas Tondi, itu boneka iki kok ndi yo? Ketoke nek iki tak kake midak, seneng banget. Thank you.
Eva kok nggak boneka tak temu kae yo. Wih, ngapa Chef ning kene, Chef? Rapopo kok iki ngembani midak. Eh, Chef. Iki boneka aku lho, Chef. Eh, ngaku-ngaku. Sepanjang kowe dadi pacarku nganti putus, durung tau kowe ngeki aku apa-apa. Ora le ngono. Tenan ya kuwi nggon aku kuwi. Mbok wis tokin sifatmu le ngaku-ngaku ki dilangi. Kowe ya wis kerep to ngaku-ngaku dadi pacarku padahal dhewe wis putus. Yalah, Chef, Chef. Kowe kuwi lho dikandani ngeyel. Yalah, ya wis. Eleng-elengen kowe ki mung lali. Tenan kuwi nggon aku. Yen kowe ora percaya ya wis. Ya wis no, ngono e bingung. Oh, ngene. Kowe mburu iki saya berduaan karo mantanmu. Wah, ora le ngono, Dek. Kowe iki salah paham. Eh, Dek, sik. Aku iso jelaske, Dek. Apa? Eh, apa? Wis, bonek dhewe wis ae. Weh, aja ngono ta, Dek. Rungokno sik penjelasanku. Chef. Boh, aku ora gelem kenal kowe sak lawase.